Kanggo bala-balaku kabeh, kalau pas kamu-kamu itu ke Genteng, ojo lali rek. Mampir ndek kene mangano ndek sego sambel sedulur. Iki menune ya macem-macem koyo ngene lho rek. Akeh men iki lho menune. Aku gak iso nyebutnya satu persatu lho. Minumane ya ngono, minumane ya macem-macem. Ono kabeh ndek menune iki wis wacanen dhewe. Awakmu apene milih koyo apa ono kabeh. Ndek kene iki menune mulai rega 10.000 lho ya. Jadi ya murah banget rek, mulai 10.000. Ya engko awakmu lek misale lawe sing ndukure sithik ya rada mehong, ya gak mehong-mehong banget to. Pokoke hargane ku di atas 10.000 di bawah 20.000. Iki aku pesen babat. Sego sambel babat. Iki kene sambele ya macam-macam, ono sambel tempong kaya tak aku iki, ono sambel pedot dan macam-macam. Dek kono awakmu milih dhewe lah ndek menu sing akeh kono mau. Deloken rek, segone semene kae sambele apa meneh. Iki kanggo awakmu lek seneng banget karo apa sambel ya, pecinta sambel ki cocok banget. Soalnya apa iki deloken sambele sak ndayak iki lho rek beh jan akeh iki segone lho. Aku gak entek rek segone kakean kanggo aku. Tapi lek awakmu mrene pastikan perut kamu itu ndak ono isine. Dadi awakmu ben entek ngono lek mangan sego. Gak kaya aku mrene pas ya rodok-rodok wareg sithik lah, tapi gak masalah. Ngene iki aku ya entek iki. Soalnya apa ya enak rek, enak banget. Minumane ya macem-macem. Minumane iku ya ono es setrup. Nah, kaya iki setrup ya enak mumpung panas-panas ngene iki lek dipangan enak, lek diombe enak banget. Iki 10.000 iki wis ana tempene kaya ngene, ana sambele to kaya ngene iki rek. Ayam iki 10.000. Wis murah apa gak? Ayo recommended kan? Ya wis kanggo awakmu lek kepengin mrene ya ndang mlipiro mrene. Lek pas kebetulan di Genteng lho ya. Iki lokasine deloken. Kuwi pas lampu merah maron, kuwi lampu merah maron. Nah, ro to. Lan sebelah kono, nah sebelah kananku iku dalane maron. Gampang wis golek ana kuwi mau.